spesial diundang dari keluarga besar Ibu Yahti sekeluarga. Jadi buat putra tercinta ada spesial dari kota Surabaya. Ada Mami Okta spesial. Yuk, sumangga. Iki gondir rek sakmene gedene iki. Eh, wong wedok suarane ngono rek. Ben gak ngantuk. Lah nggih. Ya napa, Bu? Ngantuk napa mboten? Wis. Ngene iki mbela-mbelane anakku lanang. Sapa jenenge iki? Agus. Agus, Agus Bojok. Agus Bojong. Cerakane walang. Bojok kok pocong, bojok. Bojok. Lah wong aku wong Surabaya ya gak ngerti bojok tak kiwa jempalik konku. Oh. Sakmene gedene rek ngiwa kae apa rasane. Aku nggarai ngene iki lho aku mule isin. Lah ya kena apa sih sikilmu kok buntel ngono iku kena apa? Buntel matamu kono ah. Kok ya apa rek? Ini kabot-kabotnya anakku lanang. Lah iya, kena apa? Sikilmu kena apa? Kau gak ngerti tak kronologi sih aku merenegi kejadiannya ya apa? Eh, anak kronologi sih bareng. Anak, mepeto rene lo. Bareng, aku jawab aku ya sungkan rek. Gak tau kebentu kok tambah cantik kono lo ya. Lah iya. Podo lanangnya goblok kono lo. Ih, ini wedok kono lo, ngajar ngomong lanang. Wedok apa nih wong kene ki ya ngerti mek sunatmu ambek aku bareng. Eh, kamari seje yo. Seje. Lah iya. Kon pian kondangan ta gak? Yo titik rek si waras terusan. Kronologi sih kon gak ngerti kejadiannya aku sampai tak perban koyo ngene iki. Ya apa, Dik? Aku tiba pas posisi ngandung hari. Teng aku jan. Kon meteng, Dik. Meteng. Rek, gak lukur, Dik. Jarene wong kene, mi mek meteng posisi tiba. Dastermu suweken. Ya iku suarate, Dik. Kudu kon suwek dastermu. Ya mek wedok asli disuwek dastere pantes aku tak suwek dasterku kapilatorku ketok. Arek gendeng iki. Heh. Ya suwek napamu ngono lho kok ya. Kok karburatormu kon suwek kuwi. Aku dhewe iki moyo nang kene bingung tak kandhani Gus. Mami Okta iki wayahe pitungulan Gus gak iso terlalu bergerak. Iya Dik aja obah Dik, kon babace meneng ning patung. Aku wedi keguguran. Lah iya ilah-ilah, iya to. Lah iya, aku marono kok krasa mules mlebu terapi kemu aku mandek cak nang bidan ngarep kono lho. Bidan sapa kene iki ya? Met, bidan sapa Met? Bu Iva. Ya Allah Bu Iva. Ono Dik wonge Dik. Ono. Ono. Ketepan aku dasteran aku diperiksa BKT lahir pitu. Aku dilebokno kamar bleng. Mlebu kamar bleng ambek Bu Iva. Ambek Bu Iva. Terus diapakno kon? Dibegagano. Eh, begagah, begagah. Rek kok sampe begagah sih, Rek? Lah kan dicek keguguran tangga ngono. Oh iya, iya bener-bener bener. Sing meteng aku takon tak kiwa konku. Ya gak ngono, wingi aku ruh gak ngono jare Rek. Rupane koyo Dok Philip. Ya batah. Ambek Bu Iva iku aku dibegagano are. Diroko. Ler. Sampai muni ler Dik ngrogo Dik. Ler. Aku meneng kau kau kau
cok ngono iki. Lah mos aku gembol pitik. Yo bekon. Bu Iva iku bidan terkenal kok akeh kau. Lah iya, Bu Iva ku roh omahe. Dirokok bleng. Ternyata Bu Iva iku hebat. Hebat sekali Bu Iva. Wis ngerti anakku lanang apa wedok iku wis ngerti. Tibane, Dik, anak. Cari Bu Iva, Mami Okta selamat anak Anda laki-laki. Alhamdulillah. Langsung Bu Iva tak jejek. Nah kok iso Bu Iva kok jejek? Asik dicekel bekku arep. Eh. Yo saking bekagae mangane ketok gandol yo. Aja kakek ngomong nang kene iki bola dhewe. Ae dhewe ngadeg kakean ngene iki yo cekot-cekot. Wong njaluk metu diluk ngono yo. Pinter ae gak ngompol. Yo mau aku wong wedok kok metu diluk. Lah iya. Wong wedok ku yo kudu sing suwe. Lah iya metu suwe. Lah iya, heeh. Kula tak atur salam nggih, Mas. Monggo-monggo sayang. Nggih, pun. Kemayu arek rek. Ojo nang kene kon nggarai di syuting anakku iku lho nggarai ngupui syutingan gara elek rupamu wis koyo Teletubbies. Malah nang kono kon ndut. Nah go endi iki kene salah. Kono lho, kono lho. Gundi, gundi. Tenteng ana arek cilik-cilik iku lho. Heh, alah iya kok cike. Kene kene. Lho malah nang kono lampu sorote gak ketok. Hai, kok endi maneh aku kon. Nang tuangan tak pendem kon. Kon ungger. Aku tak salah. Tuangan nek yo. Kono kono. Assalamualaikum. Suaramu kegedhen. Cilik-cilik sing ayu ngono lho rek. Volume suara ndok kene cak. Uter cak. Cuner, cuner. Cuner. Gatek ngono rek. Mo. Uter ta, Dut? Mo gatek ngono aku wedi. Gak iso, kok suaraku malah gedhe maneh lho. Oh iya iya. Ngiri tanganan, Dik. Ya mek gedhekno kan nganan. Oh iya ngan. Oh ngilikno, ngilikno. Ih. Aduh, dobol arek iki rek. Tepak pendile goblok. Ih, oh, ka ono e. Dijawab sareng-sareng nggih, salame saking Mami Okta kula dongakno selamat sedanten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konro arek TPK ku mang, arek TPK. Anake Bu Iva bareng mang elok. Dudu arek TPK, kancane bedes cilik-cilik. Ono pakne ku lho. Oh, arek dulu bedes. Lho, aja ngremekno binatang lho. Kon mek kepingin kondang, delon kon tak kandhani kon. Kepo. Kondang iku kamu harus menyerkon lah MC. MC. Kepingin tadi MC kondang. Kondang. Delon. Si singa mangaraja. Lho, si singa mangaraja. Kayak ono jenis binatang. Oh ngono ya, Dik ya. Hayam wuruk. Hayam wuruk. Ha, kon tak kei jeneng supaya kondang. Apa, Dik, burine, Dik? Bedes gendut. Heh. Yo gatik gendut rek. Seneng bedese, gak seneng burine. Wis aja kakek ngomong. Ya. Iki kemantene nandi kok gak ono iki? Nggih, kemantene niki wonten Mbak Devi Mbak Iswahyuni. Kalian wonten Mas Teguh Abrianto. Oh, ngaten. Mantun iki mriki nggih, Mas. Damel dokumentasi nggih. Mas manten, Mbak manten habis ini ke sini ya. Nggih. Langsung kemawon, Cak. Temangipun kateri njenengan sami sing rotok nyemek-nyemek titik. Aja nguber welase dukno situk ya, Mas. Surane mbok iki entek. Kok seneng go nisor sih awakmu, Rek? Aku seneng nisor, aku mek sering nang ndukur ya ketatap wekmu. Eh. Wong wekmu ya mringkil cilik ngono kok. Iya. Lah iya. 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 Makane aku ampek kok rabi kon 15 tahun gak meteng-meteng dulu. Ya gak meteng wong nyengkal. Kok kon meteng ya apa gedean wek gue re. Iku mikir tekmu tah gede rek. Iya goblok lah pokoknya mbok cekel iku. Lah ya pikirku tek gede badamu. Langsung kemawon sesarengan Mami Okta ta mriki tembangipun aja nguber welase. Ayo Cak. Iki di barongane nanti iki kok gak ono.